Ya. Seteringan semono ya. Rogo. Oke. Pindah nggon, Dik. Aku tak nyawang sampean saka kene. Bah, ayune kaya ngene iki. Kang Irwan. Heeh. Apa jenenge? Sing teko sing keri-keri iki ketara kimplah-kimplah ngono. Aku mbiyen kok ya oleh sing ngono. Mergane sampean leh nyawang iki mang rada kemendemen iki mang lho Mas. Oh iya kira-kira. Iya toh. Sing mburi mbah cari apik-apik mbahnya apa awake dhewe lahir dhisik. Lahir dhisik. Oh iya Mas sampean kan sudah sepuh nggih. Aku ki wong menolak tua kok. Kang bocil orangnya siji ya Mas. Heeh, semono mang Mas. Sik ralan sik Mas. Seteringan sik ya. Nah. Raga kang kajirat. Aku mandak bolo lek ngono kuwi. Yo wis jo ketok karo iki yo. Heeh. Ming, karo anu nduk Win, Lah ya aja Win jinakkan. Tinalita liing jiwa kegandrung parasmu tenan rasane. Abot. Cidra. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya lara Ngapuranen aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu muga kowe inggal entuk gantiku ati turung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu agung sing duweni Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa nglilakake aku sumanding wong liya Papat songo
Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nempo kasunyatan ning tresno kowe cuma ning wong liya ngapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis tutu tuwekmu Gusti tansah krungu apa-apa nyuwunanmu muga kowe enggal ento gantiku Reza Lekting matur suwun. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu agung sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumande wong liya aturan kowe kepisahake tresno wis sampun Dik ya. Terima kasih banyak Mas Agung.